atau rugiaran. Ngaturi sugeng siang, sugeng pepanggian kalian kulawarga ageng Santi Woro Ketoprak Wahyu Manggolo. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jagenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Sasampunipun pian sami kasugoto tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing siang menika. Junduk kalian pamundutanipun Bapak ingkang H. Mengkugati sarto sampun dipun sarujuki dening Dewan Dalang kita. Keparengo ing siang menika badhe beber cariyos ingkang mawi irah-irahan. Joko Tingkir Ngratu. Dewan Sutradara katindakaken Adimas Bagus Sucito. Dalang sarta pendapuk katindakaken Roko Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakaken Adimas Judek Prakoso. Pangeprak katindakaken Bapak Suhardi. Pranoto Pakliran katindakaken Roko Mas Sukaryanto Sakonco. Teknis soho dekorasi katindakaken Adimas Sutarto. Wondene Pranoto Busono katindakaken Adimas Agus Wijanarko. Binarung Ungling Kiai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Sesepuh karawitan katindakaken Bapak Karso Hadi Laksono. Pangli ing Suwarawati utawi Pesinden katindakaken Ibu Sri Murti Ningsih. Pranoto Gending katindakaken Adimas Hadi Prayitno. Wiroswara katindakaken Bapak Miranda Soho Adimas Bagus Edi Mahesa. Musik campur sari ingkang dipun tindakaken Adimas Ari Wibowo. Roko Mas Edi Watono soho Adimas Muhammad Jainuri. Menggah poro parogo ingkang badhe maragani cariyos ing siang menika. Sepisan gambaraken wonten ing Kadipaten Penarukan. Adipati Tunggul Wulung. Kaparagani Adimas Judek Prakoso. Patih Tunggul Pati katindakaken Adimas Abi Rojali.
Resi Walang Sungsang kaparagani Bapak Ari Warsito. Joko Warono ing siang menika katindakaken Hadi Mas Beguk Wiyanto. Condrowati katindakaken Nimas Diah Maharani. Condrosari katindakaken Nimas Uut Samanta. Wonten ing Kasultanan Bintoro Demak, Sultan Trenggono kaparagani Roko Mas Maeso Suseno. Patih Wonosalam katindakaken Adi Mas Andi Prastio. Tumenggung Probo Semi katindakaken Adi Mas Eko Pranoto. Sunan Kudus kaparagani Bapak Ambeh Wahono. Wontene Sunan Kalijaga katindakaken Roko Mas Anom Suharyanto. Wonten ing Panti Jeporo, Sunan Hadirin ing siang menika kaparagani Adi Mas Bagus Sucito. Ratu Kalinyamat katindakaken Nimas Menik Widyawati. Ratu Semenanjung kaparagani Mbak Ayu Naning Suseno. Penangsang ing siang menika kaparagani Roko Mas Deni Wijaya. Karebet katindakaken Adi Mas Adi Nur Cahyo. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Katindakaken trio pelawak Wahyu Manggolo. Cak Sendur Adi Mas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindakaken Si Manis Indra Mandarin alias Bliwuk Mania. Kabiyantu Suniti Pesek. Mekaten kala wau para kadang budaya Sutrisno. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing siang menika. Kita sagutrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo. Ngaturi sugeng lenggah sarto sugeng amriksaning antos titi purnaning pagelaran. Nuwun, nuwun. Lakukan utama, bekti sang gembira.
tunggal cipta nunggal setyo wong sak tak tompo ora liat pujo pangestu tampan.
sangat yakin kula mudeng dan dosaken jimat kula. Mergo aku bisa paring dawuh marang jengen sira kunuk dikepenake kanggo kiras pantes ngake opo sing bakal tak rembug kono sak juring swara aku. Estoranen dawuh bali marang jengen sira akan patih unggul ati. Dan ini sebuah pati balan kulo kanjeng Adipati. Panjenenganku bakal mundut pirsa marang jeneng sira piye? Menani swasana katentreman lan uriping para kawula ingkang kepareng watu lebat dhasar kalakon dalem kanjeng Adipati. Iya iya iya. Sampun panjenengan lenggah pinangka Adipati lan pengayoman wonten kabupaten Penarukan. Sedaya kawula wiwit saking Kucing Argo teteni kae mandhap wonten kraton Pabesan lumebet wonten ing Kitha Raja mboten wonten ingkang nandhang sesakat murah ingkang sarwa tinumbas subon ingkang sarwa tinandur mugra-mugru pindha kalabur madu saengga mahanani ngaten teman hayom ayem saha tentrem kanjeng Adipati. Sawab sarto pandungu penjenengan mimbui kuncarani pun angin pulau menika jumeneng Adipati wonten Kadipaten Penarukan kejawi saking menika Bapa Siwalang Sungsang pripun ya kula badhe nyuwun pirsa dumateng panjenengan ngenani pisuwun ngajeng rikala semanten jalaran rikala semanten kula menika badhe sowan wonten ing Kasultanan Demak jalaran kula menika rumaosi pinangka Adipati Andahan kamangka jengen Adipati Andahan kedah asok glondong pangareng-areng pondhok ngersanipun Sultan Trenggono wonten ing Kasultanan Demak kita nanging saben-saben kula menika badhe jumangkah sowan wonten ing Kasultanan Demak kita asok glondong pangareng-areng tansah panjenengan cadhek. Estunipun menapa to ingkang dados kersa panjenengan? Oh, kados bab perkawis menika. Oh, iya. Thank you.
Gusngan. Lah, napa negari Maja bakal kaliko pun. Lho, yen to panjenengan tansah deku-deku wonten ngersani pun Sultan Trenggono ing Demak. Niku nempuh bebasan muspro ngemporo pindane nyah kejegur segoro ngen. Jalaran apa? Wiwit blubuhe Majapahit punjering pemerintahan dipun geser wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Lah niki kula sing boten cocok. Amargi menapa? Kabudayan ing Majapahit kados-kados mlika badhe dipun icalaken. Mongko wiwit nenek moyang kita ngingingi bab kapitadosanipun mlika rasuk dhateng agami. Agami Budha. Nggih. Lajeng saniki bareng punjering pemerintahan wonten ing Demak Bintoro arepe kawula ing Demak niku pengrasuk agama suci ya agama Islam niku kula sing boten cocok sepisan nggih tungkap kabeh kalihipun Sultan Trenggono anggenipun dados pengayoman wonten ing Demak Bintoro niku di kemudiani dening para sunan, para wali, laniku prosing boten cocok. Sultan Trenggono anggenipun jumeneng pengayoman wontering Kasultanan Demak Bintoro niku penjare boneka. Nah, gampil dipun engga-engga akan kalih para ulama tiang-tiang bekanane. Niki menawa urip wontering Kasultanan Demak Bintoro. Kamangka kula menika ngrumaosi mbok pilih kula menika laskar saking kraton Majapahit. Kamangka bubuhipun kraton Majapahit menika ingkang jalari mboten sanes tiang-tiang Kasultanan Demak Bintoro kados kanten. Lajeng sak menika kersa panjenengan kados pundi kula badhe dherek menapa ingkang dados kersa panjenengan. Monggo panjenengan kula aturi. Mantap dateng panguasanipun Sultan Trenggono kersa panjenengan mandireng piyambak wonten ing Kadipaten Panarukan. Demak kersanipun Demak, Panarukan kersanipun Panarukan nggih. Dados kula kedah mancal panguasipun Sultan Trenggono. Nggih, yen perlu Demak sak menika kedah kersa dados anggan wonten ing Kadipaten Panarukan. Nanging punten dalem sewu bapak guru. Kamangka Kabupaten Panarukan niku negari ingkang alit, Kasultanan Demak Bintoro niku negari ingkang ageng. Napa badhe kuwi kok upami campuh perang Demak lan Panarukan. Panarukan saged menang. Mumpun panjenengan ngantos was-wados jalaran menapa? Ing Kadipaten Panarukan ing kalenggan niku gadhahi jago wiring kuning ingkang kenging dipun pitados ing mangkinipun saged gulung bandera wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Lajeng sinten mboten sanes kadang panjenengan piyambak pun Joko Warono nggih anak murid kula mergi sampun kula welut saliring reh Aji Joyo Kawijayan nggih. Kados ngaten nggih. Kamila saking menika boten kitang kados pundi tunggul pati menika ugi kalebet parangka dalem kamila. Kula badhe ndut timbangan kan tunggul pati. Tunggul pati naliki kula. Coba yen to bapa guru walang sungsang iki paring pangan dika sing kaya ngono. Miturut pinemumu piye te? Kanjeng Adipati Tunggul Wulu. Ya ya ya. Ampun dinakpo kula menika salah satunggalipun warangka ingkang anut gubyuk ora lan tirembuk. Nanging sasampunipun kula mireng sedaya dawuhipun Bapa Resi Walang Sungsang. Kula condong, kula sarudhuk menapa ingkang beraturaken Bapa Resi Walang Sungsang. Dadi kowe uga cocok aniki uga sarujuk lamun to panjenengan kuwi iki mancal panguasane Sultan Trenggono. Kados pengaten pancen kaya ngono. Wiwit dina iki kowe-kowe kabeh pinangka dadi paseksen. Wiwit dina iki
aku mbale lo sapa ayo. Yen napas dipati tunggul opo guru walang sungsang mergo wis ana telung lamban geng sira ora nepi wajib sewaning Demak nggih aku bisa mestekake ora urung mengkono putusan saka ing kasultanan Demak Bintoro geng supaya tumeka ana ing kadipaten Panarukan nggih mula aja nganti kawestara aku tak manjing pembukaan. Sampun dados gemblenging manah kula
boten saged dipun uwai, pancen kula kepengin mancal panguasane Sultan Tenggono wonten ing Kasultanan. Kanjeng Hadiman Gubernur. Semune panjenengan menika mboten dahar atur kula. Bebasan wiwitan dika pungkasan menawi kawelan aksara ho nganti nguk panjenengan adreng lan pengin bali lo saking Demak Sindur. Mboten kula silah. Arene kula menika duta pamungkas. Duta menika utusan pamungkas kudu kedah mungkas sekali. Menawi panjenengan mboten kesusuan ngabiyantara wonten ing Demak Bintoro. Kepeksa kula rangket kula pengkir. Yeah.